Ono apa Bagong Petro bali mangos-ngosan. Wah, iya Pak. Bagong bali arep takon karo Bapak. Iya Pak. Petruk bali arep takon karo Bapak. Pak, takoni Pak. Arep takon apa jajal? Caloriku Pak. Arep takon apa? Bagong karo Petruk. Wang ini lho Pak, apa bener Pak ora buang banyu panas sembarangan? Iya Pak, apa bener ora buang banyu panas sembarangan? Kok nek buang banyu panas sembarangan jarene kerasukan setan, terus kelebon demit ngono. Bener ora Pak? Blegegeg ugeg sak dulito emel. Ger anakku Bagong kelawan Petruk ngerti yo Le, memang bener ngopo ora buang banyu panas sembarangan. Jejel, nek banyu panas iku kena nang tanganmu, rasane piye? Wah, yo panas, Pak. Iya, Pak, yo panas, Pak. Loh, wis ngerti panas. Lho mosok yo dibuang sembarangan. Nang sekitare dhewe iku eneng barang-barang halus, barang-barang sing ora keton. Mongko nek kowe buang banyu panas sembarangan, ngenengi hal-hal sing ora keton iku, dekne ora trimo, piye coba? Ora trimo banggel mengawakmu dadi suloyo. Mongko wis pernah kejadian akeh sing kaya ngene. Wah, iya Pak, aku ya wedi lho, Pak. Iya Pak, aku dadi wedi lho, Pak. Makane saka iku ojo cok buang banyu panas sembarangan. Lah terus apa meneh Pak? Apa memang hanya sekedar buang banyu panas terus engko kerasukan setan? Ya ora kaya ngono barang Le. Sebenarnya ora buang banyu panas sembarangan karena apa? Dewi iki kudu ngajeni karo alam, ngajeni karo sepadane urip. Semut iku ya pengen urip. Coba nek buang banyune panas sembarangan semute mati, apa ya ora melas? Wah, ngono ya Pak, ya ngono. Ya piye meneh? Iku sing dadi cekelane wong Jawa sebenere. Tapi sikiku pada wis ditinggalne. Wis ora trep karo atuke. Buang banyu panas sembarangan. Wah, ngono nggih, Pak. Wah, Bagong iki ora ngerti berarti. Wah, kowe iki reng sok tau reng. Aku yang ngerti wis dikandani bapak wingi. Alah, gareng iki sok tau. Dadi yo ngono ya, Le. Ora buang banyu panas sembarangan yo kaya ngono. Mbok menawa ning barang ora keton ngenengi dhewe. Di satu sisi juga di alam ini kita harus saling menjaga. Kembali lagi ke rasa ngrumangsani. Rumangsa, aja rumangsa iso, nanging bisa rumangsa. Bisa rumangsa iku gedhe banget. Merasakan apa yang dia rasakan. Rumangsani. Wah, nggih Pak. Matur nembah nuwun nggih Pak sarane. Nggih Pak, matur nembah nuwun nggih Pak. Yo Le, sing penting ayo padha bareng-bareng iling-ilingen lek pancen buang banyu panas aja sembarangan. Hal kecil tetapi bermanfaat dan berguna. Ngono yo Le. Wah iya Pak, suwun ya Pak. Wah suwun ya Pak. Suwun ya Pak. Iya Le.